Iso merono mrene. Aku oleh gak yo arep dolen. Tapi aku gak wani ngomong karo ibu. Apa aku ngomong wae? Aku ora ngerti kahanan dunia njaba iku kepriye. Katone kok nyenengke. Aku ngomong kene. Peteng dedet kabeh. Kon arep ngejak Ijah dolan. Ojo, areke lho mesti karo ibuke. Masa? Iya, Ijah mesti oleh dolen-dolen mrono mrene. Ra oleh, ra usah dijak, nyerimpet ae. Mesti gak oleh, mesti kok dolene kene gak sida. Walah. Aku mau sampe ning kene wae. Ora bisa ning ndi-ndi. Saiki aku wis umur semene. Oh iya. Nek dolan kan paling mergane ora penting. Mung seneng-seneng wae. Apa tak nyoba melok Karang Taruna ya? Kan ono Pak Edae berorganisasi nang masyarakat. Oh iya, tak omong ibu ae. Bu, aku arep melu rapat Karang Taruna. Soalnya saiki lagi pemilihan anggota anyar lho. Dadi aku pengen melu Karang Taruna ning desane kene. Halah, Karang Taruna. Kata dadi apa? Dadi babune warga. Dikongkon-kongkon, dijundu-jundu. Melu kegiatan gerudak-geruduk ngono tok. Gak dibayar. Ki yo apa? Kon sekolah api-api, tak sekolah larang-larang. Melok Karang Taruna. Gaya apa? Kan gak kanggo dari babu. Tapi Bu, kan iku duduk dolan. Aku iso bermanfaat kanggo warga. Ono Pak Edae kanggo warga, kanggo masyarakat ing desa. Wes, kon iku sekolah dukur-dukur, gak kanggo nglawan wong tuamu iki. Semeneng ndi omahe. Bingung. Dolan ra oleh. Karang Taruna lho gak oleh. Lah apa ya iki aku? Aku bingung. Wis umur semene lho. Sembarang gak oleh. Kudu mikir ya omane yo. Ben iso metu tekan pakunjaran iki. Ra ono sing jenenge omah. Iki kabeh pakunjaran kaya aku. Aku tuh piye? Ya apa ya? Jah! Napa, Bu? Wis. Saiki kowe tak sekolah ning Surabaya. Wis ora usah ado-ado. Kowe ora usah dolan, ora usah melu Karang Taruna, ora usah melu kegiatan-kegiatan kanca-kancamu sing ora penting iku. Saiki kowe tak sekolah nang Surabaya. Aku ngerti, kowe pengen sekolah ado, mergane pengen dolan kan? Ra usah. Saiki tak sekolah nang Surabaya sing cidhek wae ben aku iso ngawasi kowe. Kok Surabaya, Bu? Kula kan pengen ten Jogja. Ten mriko lho. Sae kuliahe. Ra usah. Jogja iku ado. Aku ra iso ngawasi kowe. Pokoknya saiki kowe kudu sekolah sing pinter, sekolah ora usah ado nang Surabaya wae, pinter dari dokter. Titik wis ya, pasang lawan. Sekolah. Dadi dokter. Hah? Dokter. Kok dokter sih? Oh, aku ora pengen. Dokter kuwi dudu pengenku. Apa? Dokter. Ngrumat wong lara. Aku ngerti. Kuwi pakar yang mulya. Dokter. Ning Surabaya. Kuwi cedhak tekan omah.
ini nganti aku pinter supaya jadi dokter. Kabeh tak senengi anatomi tubuh, anatomi awake manungsa. Kuwi candrane manungsa ono apa wae. Aku ngerti kabeh. Lorone manungsa aku ngerti kabeh. Aku ngerti kabeh lorone manungsa. Aku ngerti. Tapi aku ora ngerti loroku dhewe. Aku ora iso ngrumat aku dhewe. Dunia iki rasane buat terdedet kanggo aku. Aku tuh mlaku nang ndi? Ning kono dibuat tak ngene. Terus dibuat tak ngene. Aku kudu piye? Aku bingung. Ini dibatuk. Jadi serempeti tali pusarku dhewe. Kapan yo ora sing bakal nulung aku? Rasane kok ana sing padang yo. Apa kuwi? Hah? Jebule kowe. Kowe sing nulungi aku. Wong lanang sing bakal nulungi aku iki kowe. Temenan. Aku bakal mbok tolong ngejulne tali iki. Matur nuwun ya, Mas. Akhire aku tresno karo wong lanang iki. Aku tresno banget karo dheweke. Dheweke ngurui aku, ngajari aku sembarang kalir. Kepriye carane urip, kepriye carane mikir, gitu-gitu kono kene kabeh aku ngerti. Aku bunga banget. Kayak yang ganteng. Dhuwur, aku seneng banget karo dheweke. Dik, sampeyan rasa kuwatir. Pokoke nek ono apa-apa cerita ae ambek aku. Kuwabe bakal tak rungokne. Aku ngerti. Sampean mesti mikir banget karo kahanan urip iki kan. Wis critani aku. Sembarang tak cetakno kuwabe. Nanti sawijine cerita aku nyeritakno uripku. Yen nganti umur semene mes 4 abad. Aku bisa dikandoli. Diserimpeti tali pusarku dhewe. Dheweke kaget. Kok iso? Wis umur semene diserimpeti karo wong tuaku dhewe. Ra bisa mlaku mrene karepku dhewe. Gak. Iki gak masuk akal. Iki gak iso dinalar ngono lho. Kok iso? Wis semene gedene, kok jek ditali karo pusarmu dhewe, karo wong tuamu dhewe. Senene kok kuwi aku ditinggal karo dheweke. Aku ditinggal izin. Aku ora bisa kaya ngene. Nalika aku nemu pemandange urip, aku malah ditinggal kaya ngene. Aku sing jadi tali karo pusarku dhewe. Ning umurku sing wis semene. Aku ora iso kaya ngene. Aku saiki bingung. Aku arep mlaku menyang ndi? Aku bingung iki urip kanggo sapa? Aku lakoni iki gak bisa kanggo sapa?
wiwit lair aku wis keserimpet karo tali iki. Apa tak pungkasi wae uripku? Tak pungkasi wae uripku yo. Tak pungkasi wae uripku ya. Ra ono sing larang aku. Ra ono sing larani aku. Tak pungkasi wae uripku. Enak, ibuku ra mikir. Lah, apa mikirno aku? Nyokolono aku dur-dur, ndolek duit. Gawe apa aku mikirno sekolahku? Sing ra guna kanggo aku. Enak kan? Aku wis ra mikir. Aku yo ora perlu ngrasakno loro-lorone uripku niki. Ra perlu ngrasakno loro atiku. Ra perlu ngrasakno lorone aku jadi serimpeti karo tali pusarku dhewe. Kaya iku wis pas kanggo aku. Taliku kanggo mungkasi uripku dhewe.